Jereming repala krama genes genes neting gending winatot lawan wirama genes
Goodness, goodness. Kekungi karya Rocita Wargaya. Aja lali marang aku iki padangas nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek tetap tresna uga tetap setia dagang mas durung nate gawe kelut lan gawe kecewa ning sak iki dereng mobi kowe kok njur lali marang aku Siti Banjuran esuk terus ngejak aku jangono jangono pancen ra eling jamana dipian pakas nate janji bunga susu padha dilakoni Tejo teratotma jatara ana Atur kiana. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan Dharma Wangsang Ratu utawi Sendor Barang Kentrut. Dalang sarta pendapuk
katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto, Dewan Sutradara, katindakaken Raka Mas Aji Soko, Asisten Sutradara, katindakaken Adi Mas Eko Pranoto, Iwon dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Saderenge pagelaran kita kawiwitan, keparenga badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Atekan sepisan gambaraken wonten Kadipaten Worawari. Hadipati Mahadewa ing siang menika kaparagani Raka Mas Andi Suratmin, Patih Mahabandung, kaparagani Raka Mas Sabar Sugiyanto, Mahadewi, kaparagani Nimas Diah Maharani, ewon dene prajurit katindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajipun wonten ing Kraton Medang, Prabu Mahkota Wangsa ing siang menika kaparagani Raka Mas Aji Soko, garwa Prameswari, kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati, Patih Gitaraja, kaparagani Bapak Begek Ariwarsito, Pangeran Dharma Wangsa, kaparagani Adimas Bagong Sutresno, Raden Gurda Gautama ing siang menika kaparagani Adimas Eko Pranoto, ewon dene Mahendra Data, kaparagani Nimas Tata Wulandari, prajurit katindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajipun wonten Padepokan Rada Sliman, Resi Parwanayana ing menika kaparagani Raka Mas Judek Prakoso, Kenarang kaparagani Nimas Menik Widyawati, Madetantra ing menika kaparagani Raka Mas Andi Prasetyo, ewon dene Udayana, kaparagani Adimas Abi Rojali. Atekan salajipun wonten ing Pertapan Jatijajar, Resi Lokosoro ing menika kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto, ewon dene Soropatmi, kaparagani Nimas Puput Jarmeyati, Repat utawi Dagdan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur pelawak Wahyu Manggolo katindakaken Cak Sariman, Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol, ewon dene emban katindakaken Siciup Arum Somplak, kabiyantu Siswa Indah Lola. Menggah mengkaten para kadang pamirsa sutresna budaya, para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Usana sugeng amirsani, nuwun.
sineca pantese padha anggrong kepicang laku tarama bekti sukepring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sak negara. Neta pantese padha anggrong kapica laku tarema bekti sukepring nusa bangsa tunggal cipta tunggal setya wong sanegara. Kono Jora Harjo Sing sayo serupa Siropate mudhuning para sing alon-alon ora sah kesusu. Kamu ora kepenak nonggon lungguh aja nak tompo begitu tambah nono teh kabeh para prajurit ing Worawari kabeh. Hei. Kowe padha ngaturake bekti. Bektimu tak tampa puja pangestuku ndang Tambanana aja ngenteni sore saiki Tambanana. Ya. Sangat anggen mudi dadosaken. Sing kono kira-kira ana sing kok aturake apa ora? Boten. Rana ya wis cukup lungguh sing penak. Wis tak dawuh.
sira teh. Nggih, kula Kanjeng Jimat. Serak nata rasaning penggalihku. Sakwising lungguh kang katoto. Aku kirang lawan kowe kepiye? Suasana ana ing Worawari kalenggan iki ya teh. Jengedi Pati. Ngenani kawontenan wonten ing Kadipaten Worawari. Ing dinten sak menika mboten kang priwani. Ketinggal ayem tentrem. Gemah lipah roh jinawi. Bebasan. Sasampunipun panjenengan ngasta palenggan wonten ing Jampar Kadipaten Worawari. Ala ing sedaya prakawula menika samiya nyengkuyung anggenipun panjenengan dados dipati wonten ing Worawari. Pindha saharga suta rasaning penggalih. Sakwising aku nampa marang atur. Najan to dina iki ing ora lari tara ayom-ayem tentrem bah ripah loh jinawi nanging Iji tentreming negara Worawari. Ngrembakaning negara Worawari. Kuwi ora mung sangka nayaka prajane. Ora mung sangka pengayomane. Najan ta wong cilik wong kere cukeling bale longan. Loro sakudon telu sakurupan bebasane. Nanging kae uga melu nyengkuyung doyong lan jejeg ing Kabupaten Worawari. Nanging eling ya Iji persasat ing Kabupaten Worawari rompal kaprawoso karana dumadining perang adat durung ana sing menang lan kalah. menika antawisipun Dipaten Worawari Lan medang Cih menika leres antawisipun Worawari kalih pedang perang agam mboten saged dipun sapi malah kapara wiwit ngantos dinten sakmenika Kanjeng Jepati. tenane aku kuwi ngeman para kawula. Kenging menapa ngaten? Ngimane ngene. Wis marambah peperangan dumadi Worawari lan medang. Nek korbaning nayaka praja prajurit pipas. Nanging emaning para kawula cilik. Kae ora mangerteni kentang kimpuling perkara. Kena sanjata kang tanpa netra. Lho, kae ana tetembungan wong cilik pangane sithik nek perang mati dhisik. Jangan Dipati. Menika sampun tanggel jawab awit menapa? Piyambakipun labu-labu labet wonten ing Kadipaten Worawari. Kula ngertos. Akeh para kadang, para kabojo, anak ingkang yatim, bojo para randha dipun tinggal pun karana perang. Menika nglabuhi negari wonten ing Kadipaten Worawari. Mila saking menika Dipati kula kinten sampun pas bilih kawula menika nyengkuyung wonten ing Kadipaten Worawari. Mila perkara wong omah-omah padha pepisahan. Sing lanang mati, sing wedok dadi randha. Nggih. Aku ora gagas babar pisan. Rondo-rondo kae tak jodokke kelawan kowe, yano-yane lung de bojo iki. Nek bab perkawis menika kula dereng mikir. Awit menapa?
Kula sampun ajrih. Sampun kalih. Menika minggat terus. Iya, aku percaya kelawan. Nanging kula tak piyambakan mboten napa-napa. upama dina iki ya. Nggih. Upama dina iki kowe ndak pasrai supaya naliti prajurit sing gampeng-gampeng tinatah mendat dina romenter bebasane. Yen mengko tak joke ana peperangan bakal tak wiwiti ngono kepiye teh? Panjenengan ampun sisah watos. Sedaya prajurit menika sami gambeng-gambeng. Sampun kula gladi. Menika sampun siap siaga maju sakleng kaloka. Yen kabeh wis padha siaga gati, kowe aja wedi kangelan tumapak ana ing medhang, cangkingen sirahe Prabu ing medhang. Kados mekaten. Yen katral kula nyuwun Ana enggal tindake. prajurit. Hei. Prajurit. Dereke. Kabeh prajurit ana ing kraton Medang. Apa sekiranya ruangmu wis satata? Mergo perang adat antarane Warawari lan Medang iku durung ana karampungan. Sing tak jaluk rum kepono bumi ana ing kraton Medang. Panjenengan niku ampun pas sebelang. Sedaya prajurit niku sampun siaga ing gati. Namung nenggo dawuh panjenengan dika dalem. Apa sekiranya prajurit panah, prajurit pedang lan tombak wis ora nguciwani? Sampun sedaya. Bagus. Ranti tekane wong-wong Warawari tekan. Ora ulam. Mahabandu Warongko saka Kadipaten Warawari. Ora kleru. Mahabandu Dosa Kotama. pancen Udakara wis ana 5 dina aku ngenteni tekam. Merga perang adat sing durung ana kerampungan antarane Medang lan Warawari. Mula saka kuwi mumpung durung kelakon meneh perang adat, mesti wae akeh pangorbanan. Ora mligi akeh cacahe bondo donya kanggo perantine perang. Korbane nyawa bebasan ora bisa diitung. Mula saka kuwi aku njaluk lawan kowe Maban. Warawari kemung negara cilik nanging beda kelawan Medang. Medang negara kang gedhe, senopati lan prajurit bebasan mati kel tekuk. Ayo gelem apa mangan. Peperangan butuhke pangorbanan. Nanging iki wis katemtokake perang adat. Mula saka kuwi Medang gendera bakal tak luluh. Mila sumingkira aja nganti kok badekian. Yen pancen sedilan karepku pengin nglorot gendera ana ing kraton Medang. Bener. Mesti wae kelakon nanging ana pitukane. Apa? Waton sirahku wis gemblundung. Lakon siji. Thank you.
Aku ora bakal leren lamun to durung bisa ngerek gendera ana ing Worawari. Oh, yen kaya ngono, ayo dipacutke tanding. Wis, ayo bos. Cukup. Patih Mahabana. Kenali nggonku nyapih yudha. Perang adat antaraning Medang lan Murawari. Ora teges Raja Medang kalah utawa manunggul lawan ing Kadipaten Worawari. Banjur ngerti yo. Tenaning nggonku nyandhek bab peperangan iki dudu karepku dhewe. Nanging aku diutus dening sesembahanku Sang Prabu Mahkutawangsa. Keng supaya sira Patih Mahabandi iki gelem sowan ana ing Praja Medang. Jalaran apa? Ana bab-bab sing bakal diandharake ana mesamu ing antaraning Sinun Prabu Mahkutawangsa kelawan sira. Mbok menawa ana sambunganing perang adat iki Sinun Prabu Mahkutawangsa ngepenginake nganakake bedamen aja nganti kedlarung-dlarung perang adat Worawari lan Medang. yen kados mekaten peperangan menika dipun sape Bener. cipen sesembahanku kersa sowan ana ing Medang. Ora sesembahanmu ning kowe pinangka Badawajira. Kowe sedaya ngadhep ana ngersaning Sang Prabu Mahkutawangsa. Lajeng benjang menapa? Ayo kalungguhan iki uga. Kados mekaten. Yen kados mekaten kula nyuwun pamit. Ayo ndak kanthi. Nek Praja Medang. Nggih.
tundangu para paraga. Oh, ngaten cingistakaken dawuh. Yer putraku Mahendra. Dawuh katindalan wis ngadhep ana ngarsane Rama lan Ibu. Kepiye muga pegaweanmu iki? Parnaken Ibu. Ngenai bab kewajiban kula menika mboten wonten ingkang derma. Sedaya sampun rampung sedaya Ibu. Namung ingkang putra sungkem unjuk dumateng Rama lan Ibu. Iso-iso nggih, ndak tampa ora lewat puja pangestunipun Ibu wae tinggal ditampani. Sanget anggen kula mungkin yen dadosaken siji araman. Iya. Nyatanipun putra panjenengan menika tansah ngesti dawuh kula. Menapa kemawon ingkang dipun tindakaken kula wentah sedaya para wanita sedaya ugi sampun samarta. Yen ngono tak suwun pinarak ingkang sekeca. Ngaten cingistakaken dawuh. Hendra Data becik pangestune Rama kebat sira tampani. Injih Rama. Iki ana sowane pamanmu Gitarja Raden Gurda Gautama. Para prajurit dalasan kadya tamu kang abiyantara. Rakyan Patih Gitaraja. Jauh katimbalan. Sarta Raden Gurda Gautama. Nggih katimbalan. Yen Cinandra suluk maleman gegering medang dalasan Murawari sing nganti saiki durung bisa kababar ya karana wadi ing antaraning Medrah lan Medrah Jalaran rebut kamenangan nanging handika tak utus kang supaya dadi senopati kene munggah ing tratah Rambat Medang aku kepengin mireng pawarta Sinuwun Prabu Mahkudawang. iya Jumbuh kalian dawuh pangandika panjenengan ing ajri supados kula nyampih yuda perang adat antawisipun Barat Murawari kalian Medang. Bilih kalenggahan menika Senopati Murawari boten sanes Patih Mahabandu. Sampun kula kanthi sowan wonten ing Pendhapi Agung Medang. Mila saking menika monggo menapa ingkang dados pikajenganipun Sinuwun Prabu Mahkudawangsa. Kula aturi enggal paring dawuh kalian Patih Mahabandu saking Murawari. Gurda Gautama lingganing tembung Pasewagan Agung duing uni kita nemtokake pedamen apa sekirane jumbuh lamun mengko bakal tak babar ana ngarsaning Rakyan Mahabandu saking Murawari. Langkung prayogi sinuwun jalaran menapa? Menawi kula tindingi perkawis menika ngenani perang adat ingkang dereng wonten kerampungan. Boten ateges kula menika prajurit trih getih putih mati. Ya. Nanging tuhunipun kula ngeman sedaya kawula panjenengan wonten ing kraton Medang ingkang dados korban kenging senjata kang tanpa netra jalaran saking kabeta kasempyukipun perang adat antawis Murawari lan ugi Medang. Mila saking menika menawi wonten sara pedamen menika langkung prayogi. Yen kasunyatane padha hanyarujuki marang lekasing tumuli pidhangetna ingsun nedya paring sabda marang tamu agung Sang Mahapatih Mahabandu. Kasihan Rakyan Mahabandu jauh tinimbalan aja dadi penggalih karana katemben dika tak ajak ambal wacana sadurunge aku saparembak nemtokake marang kabeh para tamu. Dupi kang bakal tak aturake marang dika tak suwun wilanganing prajurit
Worawali mbuh pirang bregodo supaya diundurake bali ing Worawali dawah kosok balen medang uga bakal tak undurake isine aku mung kepengin padhamen. Sinuwun ya estunipun kula boten trima. Nggih, awit menapa medhangan Worawali menika sampun cetha. Perang adat sampun kawiwitan. Ya, boten saged dipun sapi. Mila dumugi Arkyana Patih ingkang paring kedah kula marak sebo wonten ing ngersa ambean dalem. Iku bener ing mangkenipun. Kula kok badhe dipun jlomprongaken. Reksyana Patih badhe kula pejahi ing dinten menika. Perang nuwake korban, perang nandhang kacingkrangan, tumpes ludes tapis tanpa tilas kaya babatan pace kedadiane. Kanggo nyapih perang pedamen, isining pedamen yen wis sira nyarujuki pidhangetno aku matur. Yen kados mekaten kula nembe derek kasih. Putri Nandalem Hadipati Worawari Mahadewa kang aran Dewi Retno Mahadewi salah sawijining wanita kang kundang kaloka putraning Sonama Pangeran Darmaputra kang ing tembing lintir kawibawanku ana ing medhang nedya bakal tak jodohake lamun Worawari sarujuk. Kajeng Sinuwun ya panjenipun leres Mahadewa nggadhahi putri Mahadewi. Nggih yen kados katen ento panjenengan Sinuwun badhe anjodohaken ya kula saged kula badhe caos atur wonten ing yen ngono isining prajanjen perang dilangake daupe Darmawangsa lan Mahadewi. Dika tak tunduk tumuli bali ana ing Worawari kabarno ana ngarsaning Hadipati Mahadewi. Yen kados katen Sinuwun ya kula nyuwun pamit kula badhe waso wonten ing Worawari. Salam katur Bupati Mahadewi. Kakang Kitarjo Sinuwun Prabu Mahkota. senajan Darmawangsa dereng tak jaluki tegese dereng tak tembokake ning apa sekirane mengkune Darmawangsa satu. Nah, mila kanthi menika Sinuwun yen to panjenengan kagungan kersa kepengin bebesanan kalian Hadipati Mahadewa ing Worawari dhawuhaken ingkang putra Pangeran Darmawangsa kalian Mahadewi. Monggo dereng kemawon panjenengan paring dawuh dumateng putra Pangeran Darmawangsa. Kula watos nggih yen mangkenipun ingkang putra menika sagah lan purun nglampahi yen ngantos ingkang putra Pangeran Darmawangsa boten purun menapa boten ing mangkenipun saya nambahi serikipun Hadipati Mahadewi. Menika leres Kang Mas Prabu. Nggih monggo panjenengan tantu mawon ingkang putra sagah lan boten. Prateng mangkenipun boten sagah lajeng kados pundi panjenengan pun atur pandhah pangandika ingkang kados ngaten Kang. Tak suwun sira kabeh ngrajongi pamikirku. Lamuning mengkone Darmawangsa tak aturi ngabiyang nara.
supaya dhek kepojok tumuli gelem dhaup kalawan Murawari. Nggih, wis Pak. Prajurit, meduna saka ing palanggatan kampira ing kasatriyan, ingsun ngersakake rawuh putraku Darmawangsa. Istana. Kaget Rama timbali dadosaken kejuting manah nembe kemawon kula mapan kasatriyan kasarut dening prajurit ingkang supados kula suwan wonten ing ngarsa panjenengan Rama menawi ingkang putra gadah kaluputan tumrap negari utawi keluarga pidana menapa ingkang badhe kula sandhang kula namung sendika anglampahi Rama pinarakmu ing kasatriyan kala mangsa tindakmu ing jabaning rangkah gawe bombong ing Rama jalaran kang slira pangeran Hadipati Anom kang bisa anulada laku utama tumrap kabeh para priya para putra-putra Tamtama ing Medang wae nggih kados pundi Rama ana bab sing perlu tak rembug magepokan kalawan siji Medang loro perang adat mangsah Murawari menawi kados ngaten monggo paring dawuh dumateng ingkang putra Rama mendongeng demaking Medang sinarung kakidunganing para kawula kang haksa njerit jalaraning kono ana getih kang utah saka janggane nyawa kang uncat saka ragane kagawa perang mongko wilanganing prajurit ora siji loro nanging 1000 kawula uga padha tumpes tapis karana perang adat kaya-kaya Rama wis ora wagang asta bawat praja kang saka kuwi panilinging Rama pinangka pandam pengayoman wis wajib ngangkat pangeran Hadipati Anom kejaba sira Darmawangsa kaping pindhone dipetani perang adat supaya ora kelakon lan ngurbanake kawula miturut pamanmu Gita Raja ibumu kadangmu Mahendra Datat sarta Raden Gurdagautama supaya aja nganti korban nganggo dalan kang tinempuh isining dalan kang kudu ditempuh anane pedamen pedamen kuwi mau magepokan kalawan sliramu jalaran apa ing Murawari ana salah sawijining wanita kang apepaes Nareswari Dewi ing kraton Medang ana sinatriya apepanggul mrabu ora liya Darmawangsa kang saka kuwi kanggo ngguwak sukertaning praja Darmawangsa kudu dhaup kalawan Mahadewi anak Madewae kepareng matur ya sareng kula midhangetaken pangandika panjenengan
pendak setahun sepisan medang lan murawari Iya. ngawontenaken perang adat. Perang adat kala wau saged kasirep. Iya. Mbok bilih ngawontenaken bebesanan. Iya. Ajeng sanget anjenipun panjenengan migatosaken dumateng kawula wonten ing medang. Iya. Nanging ing napa Rama? Gesang kula ingkang dados kurban. Monggo dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Mbok bilih kula kedah dedaupan kalih Mahadewi. Langkung prayogi Rama. Panjenengan ngutus dumateng ingkang putra ngadani perang adat kawiwitan ingkang supados kula maju wonten ing Naranggana. Dharma Wangsa, Maniji, Rama ora ngiyas marang kasudiran lan kasektenu. Nanging lamun Rama teling mangkatmu magut yuda ngadani pupuh ing rana Mandala Yuda. Tak yakinake lamun kowe Grinacak bedhama rinanjap para tamtama senopati klebu gegedhuk anung-anunge Mahabandhu lan Mahadewa tan monggo pulya pamikire pamanmu Gitareja sepisan pandadaring kowe calon pandam pengayoman kaping pindho aku iso maca tulisaning kahanan lamun toh kowe bisa dhaup kalawan Mahadewi medanging mengkone dadi negara kang panjang ujung pasir mukir gemah ripah loh jinawi iki saka pamikiring Rama dalasan pamanmu Gitareja ngono. Leres nyuwun sewu Kanjeng Pangeran Darmawan. Monggo kula aturi panjenengan tansah nderek menapa ingkang dados kersanipun ingkang Rama. Panjenengan kula aturi kersa dhaup kaliyan Putri Mahadewi saking Murawani. Jalaran menika kagem tumalining bedamen sampun ngantos perang adat menika kalajeng-ajeng mesakaken korbanipun para kawula antawisipun medang lan Murawani. Pangeran Leres Kanjeng Pangeran. Boten ateges Sinuhun Makutawangsa menika njlombrengake dhateng panjenengan. Jalaran menapa? Saklengseripun Sinuhun Prabu Makutawangsa ingkang jumeneng nata wonten ing kraton Medang menika panjenengan. Sinuhun Prabu Makutawangsa namung badhe nyipta negari Medang menika ayem-ayem sarta tentrem. Saksampunipun dipun tilar ngurup kasedan jati. Supados panjenengan boten nandhang pamikir sak temah kekes penggalih panjenengan mantenipun. Kados mekaten. Nggih putraku Darmawangsa. Kanjeng Ibu. Kabeh mau pancen bener pangandikane ramamu. Jalaran apa? Timen Murawari lan Medang kuwi ana katentreman. Sakis dak kabeh para kawula yen to Sri Ramurani ndikane dawuhe marang ramamu. Ora-orane yen to ramamu kuwi bakal njlomprongake marang Sri Rama. Ora ana tinane wong tuwa njlomprongake marang putrane nggih. Nggih, menika leres lho Kang Mas. Panjenengan manut kemawon kalian Kanjeng Rama. Tinimbang mangke Kanjeng Rama paring duka dhumateng panjenengan Kang Mas. Kanjeng Rama, nggih, kepareng matur. Sedaya kala wau magepokan dumateng gesang kula. Menawi kula dedaupan kalih Mahadewi wonten tengahing bebrayan lajeng kula cengkah kapara kula nandhang siksa batin boten panjenengan mila kanthi menika Rama langkung prayogi kula mati wonten ing tengahing Naranggana pinangka dados rabu ing negara katimbang kula mati nandhang siksa batin ingkang kados ngaten. Lisanmu mung asipat dasar
Jalaran kowe durung tau kiprah ing palagan Rana Mandala Yuda. Mripatku luwih ngerti marang ombyak ing kahanan. Jalaran atiku iso maca lamun mangkatmu dadi senopati mung bakal dadi tumbaling negara. Kang sapa kuwi? Pilihan becik murih rahayu ning negara kowe dhaup kalawan Mahadewi. Pangapunten ingkang kathah. Sinaosa panjenengan meksa dumateng batos kula. Kula mboten sagah menawi dedaupan kalih Mahadewi. Ora gelem. Kowe moh mergo kowe duwe keyakinan yen kowe maju yuda ing palagan perang menang. Ngaten Lan kowe moh napa marang Mahadewi? kados Sak temane tratune Rama mantar pamanmu iki wis golong dadi prajanjen antaraning Rama lan Mahadewa. Sliramu mung takon ngorbanake nanging pangorbanan ora tegas. Kowe bakal siksa. Lamun kowe sinatriya sing kunjung luhur kebak ing kawicaksanan, menapa kowe nampik dawuh Rama? Apa pancen niatmu nepak pundak ngidak cengelku ya? Ngerti ya? Karana ana anak sing duweni niat ora manut marang wong atuan. Tulisan dina iki ngandhake kowe lan aku pedhot ing antaraning anak lan kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Monggo dipun jabu pangandika panjenengan. Panjenengan kedah emot Dharma Wangsa sinten minangka putra panjenengan piyambak. Kula titisipun panjenengan piyambak. kowe anakku. Bebasan cuplak andeng-andeng lamun becik tagem lamun nala bakal tak cuplik. Iki iso kanggo mateni sapa wae. Ning mergo aku wis ngendikan marang sira pedhot seduluran. Wiwit dina iki lamun mengkone aku binanjut bedama. Siji lamun kowe ngidak bumi kuburku. Gedhe kowe lamun demek ijing wates panggonanku. Kowe bakal tak supatake lamun ing tembe. Kowe bakal nandhang kasaran urip. Lan ngerti yo? Kados pundi Bedama ora kanggo mateni kowe. Nanging kanggo njabur. Sarah. Rasa marang Rama lan kita punya makanan sing koyo ngene tanpa guna pun ibu urip ning jagat raya. Ibu mata nono tiben pikiran nyawang kowe lan sliramu. Ampun kados kawula. Kita sing koyo ngono marang Rama, ya. Manut Kang Mas, rawon Kang Mas. Agemanipun panjenengan Rama. Rama. Kangge njagi asma panjenengan. Kula sagah menawi dedaupan kalih Mahadewi Rama.
marang kowe yen kowe ikhlas ngorbanake perkara Kula mboten kepengin napa-napa Rama. Nanging kula namung badhe mitungkas dumateng panjenengan. iya Kelampah kula dedaupan kalih Mahadewi. Menawi wonten tetembungan temanten sepasar bubar ampun utuh. Ragian mate Sinuwun aku wis krasa yen tembung pungkasane Dharmawangsa bakal kaya ngono. Ning eling-elingen Prameswari, Mahendra Data, Kitarja lan kowe Gurdaga Utama dalasan prajurit. Nek pancen cilik nganten ora kelakon lan batal. Gedhe aku wirang ana ing Murawari. Muga-muga medhang apa Murawari salah siji kang bakal tumbas tapis tanpa Pundi menika? Tur kedadosan kados pundi? Kok kula pancen wis pinodrat yen Praja Pedang kudu nglakoni kahanan kaya sing wigati ayo padha nindakake bakal